Ngiler banget. Kiranya aneh lho sayapnya kok. Ya wis bakal wis. Wis yuk, siji, loro, telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di Jurnal Narati, dan ya Budi dimanapun Anda berada. Oke guys, sebelum kita melakukan aktivitas di hari ini, alangkah baiknya kita untuk sarapan. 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 Makan siang yuk sarapan. Jam berapa ini Tapi sarapannya? ada kan yang belum sarapan? Iya. Wis awake kaya carang atau glemangan. Angel. Opo Rara? Ya. Oke guys, hari ini menunya kita ayam gepuk. Yup. Sebelum makan, berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing, berdoa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin. Oke guys, ki walah. Backgroundnya yo apik guys. Iki nek mumpung cerah yo. Dan gak panas. Ada suara burung-burung Iya. di taman. Ada bunyi. Backgroundnya bunga ungu. Bunga ungu. Cantik banget. Segar sekali. Guys, Salah nih. tim. Kita kira sambel. Bismillahirrahmanirrahim. Sing gak den lalapan sudah kuat lho ya. Aku biasa sarapannya mie instan nih guys, bener yang ganteng. Eh lah yuk. Ya. Ya. Kene mangan lho. Difotoin. Langsung biar penuh guys. Pemandangannya. Mas Gam. Belum apa? Lah Bang, cara aku ndak mau ganteng. Mbak paling ngomong ini, langsung ngomong, "Iki lho, jarine Rara kuwi ganteng Mas sing budek ngene iki." Aku piye lho. Heeh. Gak ganti bakal saiki. Heeh, iki bae. Piye ta? Sama ini, tak dan kan aku jadi gue. Perlalapan alam. Terus jo dihapusi borong kok peken ini. Iya mbak. Ini sih tak anu mbak. Aku kene nggawe konten entek mati mbak. Wis entek. Mending nganggo HP siji ini. Ngerek anu, ngaput. Anu upload iki. Sing incang-incang. Om. Iya ya. Incang. Saiki kene pe meneng ae mbak ya jajal ya. Ben adik-adik sing berbicara jajal. Berbicara ta. Biasane kene sing meng dihujat sing tuwek ngomong ae mangan. Apa meneng ae. Iya kan. Hmm. Enak ya. Ini Enak pedes teh ora? pahit. Kamu pedes ora? Ini gak pedes Mbak. Iki yo sing iki. Kudune ngomongnya sambal mentah pedes. Tapi sambal mentah. Wis sambal mentah. Iya nek lete pahit. ya. Lah kan lomboke mentah. Heeh. Oh, ini sudah digoreng. Hmm. Biasanya kok cilik-cilik, kok itu gede-gede. Karena perkara iku Larang. Apa nih? Enggak. Aja lah. apa nih? Hmm. Lebane diundak nang, wae digedhekno. Mungkin Malah kene gawe konten iki urung enek uploadan yo. Dadi urung enek sing dibahas. Saya bahas komen ini gak klarifikasi guys, kita hanya membahas. Ben enek omongan. Sambelnya gak pedes nih. Hmm? Sambel ini. Pakai sambel kecap. Engko nek sing ngomong krik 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 bosen nih mangan meneng ae. Aku nek ngomong terus tuh ya jangan ngomong. Salah terus. Udah, Mbak. Salah terus, guys. Ya. Mas Jole bangun menjelek kayak seharian. Ya. Iya. Menurut kalian ki, kan kalian lagi iki yo. Apa jenenge? Pertama kali ngonten sing ndek wingi sampai bengi, Mbak ya. Heeh. Sampai bengi dan mungkin ya aktivitas selama kita ngonten kuwi paling rada abot lah yo. Hitungannya rada abot kan ini. Karena gak enek lerene, ya kan? Iya. Langsung garap ini, aku garap ini, bet ngono kan. Nah, menurut kalian, sing kalian urung enek ning dunia kerja dan lagi di dunia kerja kan baru saat ini kok. Iya. Ceritakan satu-satu mulai sapa Rara apa Sukma sik. Aku. Piye rasane? Yo kesel. Apa jenenge? Ibu ngomong lho tek orang mulai ngono. Ora bar Bu ngono. Terus aku sambar ngopo aku kesel aku ngono terus bar kuwi. Gak apa-apa ngono ki dilatih kerja ben sampe ini rasa ora kaget nek kerja ngono katane ibu mesti ngono nek terus aku ngomong Bu aku kesel langsung gak usah ngomong kesel. Tarak mergawe iki nganu, tarak ngono. Ibu mergawe iki yo kaya ngono kuwi. Nanti suatu saat nek kalian wis bener-bener merasakan dunia kerja. Kuwi iki kayak apa-apa harus sendiri ngono ya, Mbak. Dan juga kamu harus dituntut terus kan. Kan Iya. kamu kan kamu gak iso nek tengah-tengah tengah-tengah pekerjaan kamu terus mandek. Kelaran kan gak mungkin kan. Enggak. Nah, orang kayak istirahat kan kamu tidak akan istirahat. Enggak. Makanya secapek apapun yo namanya kerja seperti itu rasanya. Jadi nek iki latihan. Dilatih Dan so juga ben gak usah kaget ibu ngomong ngono Mbak De. Dan juga suatu saat pasti kalian akan merasakan tekanan kerja. Makanya gue kenapa kalian agar aku dengan nada yang rada tinggi, gue ya karo melatih mental kalian. Karena apa? Engko suatu saat kalian kerja, gue tekanannya akan lebih berat. Dan ini sebenarnya yo, nek kita sing anu di dunia kerja yang sekarang ini belum ada apa-apanya. Jadi menurut kalian itu capek ya, Mbak yo? Jadi sebenarnya itu belum ada apa-apanya sih. Banyak yang lebih karena lebih berat jadi ini. Gitu. Walaupun mungkin ini berat karena titik beratnya tuh beda-beda gitu loh. Iya, mesti lebih berat. Lebih pulang lebih larut. Nek lebih larutnya ada, terus lebih capeknya, lebih tekanannya dan lebih. Kene kan tekanannya carane yo kuwi-kuwi kan yo, kene kudu ngonten apa, kudu iso nganu suasana, kudu iso nganuni pemirsa dan lain sebagainya, mengikuti pemirsa ngene ngono. Kurang aneh di sing diomongno pemirsa kadang sing dipaido gak sesuai mbek kondisi sing kita tahu ya kan, kadang berbalik kan. Nah, pemirsa juga ada kondisi ini. Nah, gitu, kadang seperti itu. Nah, itu kan sing kono, tapi kalau dunia kerja sing real ning ngene kayak pabrik apa kuwi lebih ngeri anune tekanane. Apapun ada shift-shiftan. Shift-shiftan, jam kerja, kayak dan bisa dikejar target. Jam lerene kan sekarang gak ditentukan. Nah, nek ning ngene dunia kantor dan lain sebagainya iku jamnya ditentukan. Tuh. Well, aku ya seneng guys, ambek parentinge Ibu Rara apa Mbak Mur sing ya juga gitu. Gudak, Ibu Mbak selalu Mur. mendukung nek aku ngonten selalu mendukung. Kok Mbak Mur bareng kan kok. Kalau nang budal ngono. Jadi tekanan anune mereka parentingnya bagus untuk mengajari anak-anaknya ben saiki yo gak manja. Percayalah nek iso aku balik neng masa dulu ya. Aku memilih untuk bekerja di usia muda. Sekolah sambil kerja aku pengen merasakan. Kok Jessica kuliah masih ndekne. Pas kuliah masih posisi 2 ya Jess ya wong tuane. Cukupi lah saya. Cara cukup lah. Kudane sejak bekerja. Aku bekerja. Kuliah karena dodol es. Aku nek cara iso mengulang ngono paling aku ya pengen koyo ngono. Jadi aku bilang dodol es, dodol skincare, COD-an. Kayak jastip, kene gak sengan gak jastip, jadi Kayak olshop gitu kan. Tak jikukno ning gini anu. Kayak ning brand-brand ngono ki lho, kok jastip kan koncoku gak ngerti ki. Kadang ning luwes semua di Roy Mall, padahal harga lebih luwes kan lebih murah. Lah aku anunan SPG ne. SPG ne kuwi enek promo-promo, kadang kan promo-promo ya mesti enek ya, Mbak, nek ngono-ngono kuwi SPG lah. Nek lewat SPG ku promone lebih iki. Jadi aku ndek kontak SPG SPG ngono kuwi. Iki lagi cuci gudang, nek promo iki iki lah, ngono kuwi tak model jastipan ning gini kanca-kancaku kelas kayak gitu. Terus kok dodol es gabus, dodol, terus open PO nek anunan ngono kuwi makanan biyen kok nasi resbol, pas pokoknya apa ae lah. Jadi nek aja malu untuk kayak gitu ki sebenarnya gak seneng, jadi gak malu dan gak iki, seneng ae melakukan hal seperti itu, seneng kok ngene-ngene iki. Kadang orang itu, "Mbak, isin," gak usah isin. Kuwi malah Los. Los, tunjukkan, bukan terus ojo terus gak duwe isin kuwi ojo. Jadinya jangan malu-malu nek dalam hal iki, kene ngerti lah porsine gitu. Sing penting nek kalian wis entuk sangu ngene Mbak Ines ditabung. Rasane piye, rasane wis nek nyekel dhuwit akeh, wis lak seneng. Jadi nek kowe duwe dhuwit sithik aja mbok entekno ora. Kowe lagi duwe dhuwit sithik 400.000 mbok nggo semote. Entek. Enek, rubah prinsip kalian ngene. Aja duwe prinsip, "Alah, entek, golek neh." Aja. "Alah, entek, sesuk sesuk entuk neh, golek neh," aja. Aku tak kan bawa ibu, nek tak cekel ya mesti tak anggo terus. Jagan. Ini di bapak ibu aku. Ya gak apa-apa sih, ya masa muda kadang ya masa menggebu ya, Mbak. Kene ya tahu enam pengen, jadi nek aku dulu kenapa aku dodolan anu karena aku gak pengen sesuatu, jadi aku pengen iso beli ngono. Beli pakai uang sendiri. Ben gak njaluk wong tua. Saya lah. Nek kalian merasakan tabungan akeh iki rasane seneng. Kok eman-eman mbok nggo tuku. Tenan. Mending Nek tak wis duwe dhuwit akeh iki memang malah eman-eman nggo tuku. Aja sampai duit kalong. Nek aku ngono sing koyo dari kalian. Iya. Aku ngono soalnya. Aku biyen yang ngono banget, Mbak. Jadi nek kuwi nek iso aja kalong sing ngono. Kene golek neh mamane pengen anu ya engko duit jiko duit golek duit ceperan lah istilahnya. Soalnya biasanya biyen mamaku aku jujur anggar, "Mah, buku ini bayar 20.000 sana." Kok mamaku ngirimi 50.000 lah kan mesti enek duit ceperan lah wi. Lah wi iso dienggo jajan. Ngono. Pinter-pinternya kita ya. Jadi karo cerita-cerita ya, guys, ya. Pengalaman-pengalaman kita. Gak terus ngepinter ngandani gak, guys. Ah, fitnah bisa. Sharing aja, guys. Kita hanya sharing, bercerita. Ben adik-adik yo lo pengalamannya ngene ngene, jadi duwe cerita. Bisa nggo perbandingan. Ya Allah. Kenapa? Terus, Mbak? Terus aku kemarin nek mangane lomba ngombe, guys. Kok mbak paham? Jadi wareg ning ngombe. Aku ndek ngarep ngombe. Jadinya maem. Di akeh sih. Nah, Mbak. Mah. Rah aku sing mbok suwuk ya kulite ya. Padha kene iki tim seneng kulit, guys. Loh, bapak lemah ini. Kenapa nih, Mbak? Masa kok seneng kenapa? Seneng tapi lagi aku kurang sih. Mengurangi kulit. Rasa pengen mangan kulitnya kalau enek Habis. Resik sama. Kelesan so. Doyan kan kowe lesu apa? Doyan. Kenapa sayurnya kok cuma blas? Tak makan ya. Ya Allah. Aku karo anak-anak ini. Goblok. Bocah cilik, Pak, Pak. Ini, Mbak, lagi penting, Mbak. Lah Sukma bagaimana? Kemarin. Iya, sing kemarin semua Tanggapan Sukma cerita belum? Iya, sama. tanggapannya. Ya. Ceritakan sendiri. Aku udah cerita semua. Capek. Aku akhirnya pengen dipeceti. Terus Aku semangat ning ibu. Sikilku saka wemeng geger kowe sama jadi heran. Mencolok. Wah, itu juga ibu. Iya. Ibu ya WA Mbak Jenny. Iya, WA aku. Kok Belum selesai. mulai? Ya Bu, dilongkas. Ya seperti inilah guys. Kalian keren, tapi kalian keren. Kabeh pun tak sambati. Bapak tak sambati, ibu tak sambati. Terus bapak piye? Yo, nek bapak meneng ae. Dipijet ibu em. Nah, ibuku malam mingguan malah metu. Ya, ketemu aku. Pas aku OTW mulai komae, Aku langsung turu. Amen kan lewat sono. Nah, aku lewat sendiri. Pas papasan. Mbak Devita. Aku ngene wah, Rara ditinggal dhewe iki. Ambil baju rumah. Pas itu sampai rumah ibu kan nonton gitu Mbak, kontennya yang Mas Jaki. Ya, wonge guyu-guyu, apa ya, Bu? Si iki apa sih iki kok bakal bingung. Lucu jadi. Apa ya Ra, iki lho? Kok mbok dulang aku ae nusuk, emang nusuk. Ya Ada dia mencolok. Alhamdulillah Sukmai gelem guys nek kon ngenteng-ngenteng. Heeh. Kok anunan Aku juga deh. Ambek temenku ya, ya nyeblak. Nanti bisa ya kan ngono aku. Sampai kan aku yang urung keluar kentenan. Keluar kan mbak anu. Aku mbiyen yang ngono iku. Aku ning ngene grupe kanca-kancaku aku bagian sana, tapi nek wis kelenger yo kuwi aku kelemahane. Mbak pas sampai apal. Eman-eman eman-eman. Baru kuwi kewareken gak kuat. Oke, lho ra aku balungnya gelem ra. Kriket-kriket. Aku ya seneng balung dikrikitin. Heeh. Biyen aku nek tukuane golek balungan. Cek pira? Kelas. Ya apa? Biasanya cepet ya, mangan. Ya wis guys, ngono guys ya. Heeh. Nanti kayak ide iki bar iki awake dhewe ngopo? Konten kok main mangan ae. Iya. Yo. Bar iki kayak aktivitas apa lho guys, tapi aja mancing neh. Iki hawane iki rada redup iki yo, ora nek panas. Pasti. Enak iki iya hawane guys. Mau beraktivitas apa-apa penak. Udah udan. Dek bengi 1:30, Mbak, sumpah. Padahal ning nggonku yo deres. Deres Iya, angin, Mbak. Aku sampe wedi gak iso turu. Aku yo wedi nek mati lampu kok. Jadi aku Soalnya gak mati iso lampu turu. soalnya nek apa udan-udan ngono kuwi kan dadi sumuk kan. Pertama aku ngirone gludakan opo kan anuku guduk-guduk ngono. Wah, tak kira nek wong kan yo. Aku langsung gregah tangi. Langsung wurus. Ya Allah, dan terus malam. Kapan tambah? Bener-bener untungnya gak aku bismillah ya Allah, bismillah aku ndonga tok isine gak turu neh. Sampai jam 3 aku gak iso turu sampai 3:30. Turu jam Kuwi gak udane gak mandek-mandek Mas Anem. Terus rodok iku ya cek udan-udan rodok anu langsung aku tak rem-remno. Makane aja aku rasa gak iso turu aku, guys. Ya kuwi wedi aku. Wedi-wedi tenan sumpah. Aku atek gluduke petir. Ini Mbak kan deres. Rata ketek dek bengi. Ngono ya, Mbak, aku bisa aku ngene ya Allah, panggonku tok ya biasane Jam 1:15. beda, heeh. Heeh. Yalah. Mbak petere koyo rasane kok pintuku iki ngene lho, Mbak. Pintuku kok di Jeblak ngono. kayak sing bener-bener dibayak ngono kalau bahasa sama aku kayak walah wedi tenan aku. Siapa nih tukang guys? Oke guys. Dengan dinunga muga-muga diparingi segar waras, ingkang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga diparingi sembuh, yang lagi pecundang dua semoga diberi momongan yang soleh dan soleh yang bisa Amin ya mengangkat rabbal alamin. derajat kedua orang tua. Sekian konten kita kali ini di Jiko APE di Go LE. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Tunggu konten kita selanjutnya ya guys. Maaf ya guys. Duh, kenyang guys alhamdulillah.